Ya ampun. Pak, itu ada yang sakit di dalam rumah itu. Onten sing loro, Pak. Jor ngopo? Berbeki. Malah sing berbeki le mumban. Tingkat di lo kaya ngene kok. Aku melu kaget. Rilek, Mbah. Ya aku kaya gono tamu saka kutho. Tamu ora olah-olahe kok. Wah, iso nambani kok mentang-mentang sapa-sapa arep dipendel, sapa-sapa arep dipendel. Rilek, Mbah. Syukur kowe. Syukur kowe dunek tamuku nek kowe iki dukun rilek. Ciloko kowe. Ana wong kaya ngene kok rilek. Syukur kowe dukun rilek kowe. Rilek niku calon rilek. Wes kowe rilek tenang saiki kowe. Mah. Pokoke ora apa-apa kowe wae iso nambani.